Merdeka. Urung. Merdeka. Urung, Mas. Merdeka. Lah ngene iki lho. Kok lemes to? Lah wis kesel lho, Nduk. Oh iya. Megah-megah petenge gedhe ngene iki nek joget lah gampang ngis-ngis. Iki weteng. Ya weteng to, Dik. Tak kira gembol gentong. Iki wetenge gede. Iya. Bapaknya ya kok menul-menul pengen demok aku ket mau. Aku pengen nyedot ngono lho. Heeh lho jan kok wong gemesake banget. Iki aku lagi ngerti iki Bagong kok buantenge ra umum. Kok lene semoke ra pol-polan. Lah iya, pengen lho. Ora to. Mbok dienekke. Bokonge sing Mau wis ngono wis. Monggo. Sugeng dalu, Mak Cange, Mbak Yuli. Dalu Pakde Bagong. Pakde. Aku dianggap anake. Ya iya lho. Anu mau ketemu nang Trans iki Mas Bagonge ngendika ngono. Wis sampean iki pokoke wis anggap kaya anakku dhewe. Ki siwa. Nggih. Ngono kuwi njaluk dhuwit nek anake dhewe. Ya kok sik alon-alon. Etika Jawa ki alon-alon kok gek bener ya der. Mas ya. Ngono kuwi. Oh iya kana-kana. Aku ya bejo wae dianggap anak ngono lho. Ayo cilaka malah. Lah pripun? Sampeyan sugih aku kere kok. Lho ora kok ngono. Piye? Ya amin nek sugih tak dongak. Iya. Amin. Ya, sing penting ki sampeyan ki saumurane anakku ya wis bener tak anggap kaya anakku. Nah, ya kuwi sing arep tak rembug mau anak. Ane tekan kene sampean kok ora kondok-kondok ra wae karo nyong ki. Lah kepriwe? Ayo sampean ki nang kene ki mubeng-mubeng dolan rono-rono ke punggung. Aja basane aja ngapak tak aku ora paham. Yo pancen turunan karo Temanggung kok ya. Oh, turunan. Sampeyan tekan kene iki wis dolan rono-rono mubeng-mubeng apa urung? Oh ya wis aku teko gasik Mas. Ayo njur tekan ngendi wae lehmu dolan, Dik. Kidul kono mau sing cerak bergaslor kae ngendi kae sing Oh kae. Bandungan kae kono kae. Tekan Bandungan. Heeh. Wong dijob ning kene kok tekan Bandungan. Lah dolan sing nek nggon dolan kono Dik. Kae gone cah wedok-wedok. Ayo. Nyanyi. Ora ya. Ayo dolan kene ning Galpanas barang nek tekan Bandungan. Sing ngendi Galpanas? Ayo sing ayo nggone pondok itu Darul Nikmat. Apa? Ayo, Apa kuwi? Tempat apa? Ya wis pokoke tempat rekreasi. Sing marai wong relaksasi pikirane. Oh, berarti sehat semua orang bisa mengunjungi. Oh, bisa. Namanya tempatnya apa? Itu anu Pasetran aset di dalam rumah tangga. Taman wisata dan kuliner. Wisata dan kuliner. Oh iya nang kono ana kuliner banget kok dipangan. Aku suka sekali kalau kayak gitu. Aku mau pergi ke sana dong. Manggal panas? Iya, mau. Ayo nek ngono ayo karo Mas Yusuf sisan bae. Nang kono golek nggon. Lah ning kono Mas aku penduduke wedok tok ana iki. Ayo wong kono iki wong wedok tok. Wong kono iki wong dodol kok ya. Justru malah iso anu membangun relasi yo kita nek wedok-wedok. Oh, dodolan anu, Dik. Kuliner kuwi mau. Kuliner. Kulinere mentah. Contone. Kulinere mentah apa? Mentah kene ngerti. Kuliner mentah. Oh, loh, lah dek kan wis menginjak dewasa. Oh, dadi iki sampean mampir Bandungan, terus oleh angin, terus dolan nang GP kono. Ah ngono sing menehi Sherlock ya kono kok. Ayo aku njaluk duwer. Duwer kan RB-ne kono. Wah iya. Ayo. Nek ngono sampean ya kerep rono. Alah ya rono wong aku tilik sedulur ning kono, Dik. Oh, karo kene. Karo tumbas iwak. Oh. Oh, tumbas iwake ning kono, pasar iwak to. Ya pasar iwak, Dik. Kono ki pasar iwakne sing cok tuku malah lele barang kuwi. Iwak. Iwak mentah. Kok ngerti iwak mentah lho. Jenengan doyan. Ya ora iwak mentah kok doyan ki lho. Nek digoreng. Ya doyan. Iki kecepetan lemu takon iki. Aku salah ya, aku coba. Kecepetan lemu takon jane. Iya. Wes rasa dibahas meneh. Wes alhamdulillah menika saged sowan wonten dusun Ngimbon. Mana suaranya warga Ngimbon ini? Derek Bingang menika acara merti dusun jan gayeng rame. Tumplek-blek wargane wonten mriki menyaksikan pagelaran wayang kulit. Kanthi dalang Ki Yusuf Ansor bersama Ansor Laras. Paling ora ndongake. Nggih, ndarek. Lah ya sik tuwa sik, sik tuwa. Senajan to Pak Dalang ki ndongake ukih diri-diri matumpuk-tumpuk ning kaya aku karo kowe iki kudu ndongake. Kaya sampean gampang wis ndongake aku ya kudu ya. Sampeyan ndongane berarti. Ya no, aku biyen dipilih dadi wakil mudin kok.
Masa? Iya, dadi wakil mudin. Aku tau mondok kok, Dik. Masa bentukan ngene iki wakil mudin? Sing penting dongane. Oh, iya. Bentuk kira ora pengaruh, sing penting ki pengalamane dalam berdoa. Oh iya, nek ono berarti sing tuwa ndongakne sike. Lah ya wis lek ndonakno. Kok selak kebacot ya. Aku ki nek ndonga mandi ngono. Loh, sebabe ngopo aku nek ndonga mandi? Apa? Ora tau ndonga aku ki. Oh, berarti donga sepisan mandi. Iki donga aku ki dijop 3 sasi tekan kene iki 3 sasi donga tak lumpukke tak wehke wong ngimbun kabeh. Oh, ngono. Apik-apik. Ya muga-muga piyai ngimbun tansah pinaringan sehat bagas waras. Amin. Melimpah turah rezekine. Sok nek turah kena kanggo sowan ana ing Mekah Madinah. Amin. Nek turah kena gawe omah. Nek turah meneh ya gawe omah-omah meneh. Loh, piye maksude? Ya tegese ki gawe omah meneh ngono lho. Ora kok ndek bojo meneh iki ora. Ora entuk wong ndek bojo neh iki ra entuk. Entuk wae. Nek ra konangan ya, Mas. Heeh. Masa wong lanang iso bojone loro? Wis kok siji? Apa takon dower? Dower ki siji nang kene, siji nang kono, siji nang kono. Lah sampe lo ngadepi wong wedok siji komet tok ndadak arep nambah bojo iki piye? Lah, nah aku ora to, Dik. Aku wong ngene wae aku wis pelo dadak nambah. Wong tak ombeni obat wae aku wis malah iki Ora iso apa-apa. dombeni obat tuh malah minguk nengen bae aku. Batabet, Ya betul kok ngerti ki kadang. kleset-kleset. Kaya kuas. Ah iya. Ora aku ya termasuk apa jenenge ular-ular nggo Mbak Anting. Oh manten anyar kuwi. Lho aku manten anyar lele. Oh ya jebule manten anyar. Lah iya. Ngono tak kandhani sok mbok kowe lek ndang rabi toting aku. Mbaya kosik basa ngerti rasane piye nok. Anu. Jarene mak piar ngono. Ora. Ayo saiki angger wis jam 6 kene wayahe. Para tuane lunga no. Wayahe. Wayahe nglayani bojo ki maksude ki kaya masake, berbuat. Ayo masak ya berbuat apa Berbuat masak daya masak di dapur. Jenenge wong wedok ki ya kudu patuh karo bojone. Betul. Aku tak takon. Bojomu kok iso naksir kowe iki kira-kira bojomu ki sak awake iki sing dipilih ki apane ya? Lho kan bentukane bojone ya padha ngono. Oh, bojone ora. Iya, makane ya sik dipilih dekne ngono lho. Ora nek jerene aku tahu takon lho. Piye? Jujur ya. Bojoku ki seneng apa nih? Ora tak takon. Dadi nek caraku mbiyen oleh bojoku ki pandangan pertama dari mata turun ke hati. Nah, wae. Tangannya ini lho, tangane. Ngopo? Piye iki mau baleni? Dari mata turun ke hati. Ora ngono. Ah iki koncone ati rumpelo. Saiki jenenge koncone yang mendukung to, Dik. Oh, ngono. Dari mata turun ke hati. Dari hati turun kemana? Ya turun kemana-mana, Dik. Masa hati. Koncone kene takok. Masa hati bentukane ngono. Apa kowe ngerti? Kuwi usus to. Iki usus turah kuwi. Usus turah. Ono usus kok cendi. Lah turane kuwi malah. Turahan usus. Sing penting wong omah-omah kuwi ora ana liya sing digayuh ki ming ayom-ayeming tentrem keluarga. Kaya piyai ngimbun kene iki. Piyai ngimbun ki basa wis ayem uripe, akeh rezekine, urunan ngendikane Mas Yusuf mau kanggo nanggapayang dalu punika. Tegese dalu iki dalu sing elok banget sing kudu perlu disyukuri 3 tahun sekali. Jadi menikah 3 tahun sekali. 3 tahun sekali. Kok suwi ya, Teteh? Iya kan, iki kan rencanane mau acara Pak Bambang Hermanto kondo. Iki Mas pertama sampai dijawab karo Mas Yusuf, iki 3 tahun sekali. Ning insyaallah sesuk ki ora mung 3 tahun sekali. Bariki. Sesasi pisan. Sesasi. Iya, engko nek ndek duit meneh ora mung sesasi ben Jumat iki wayangan. Oh, dadi ben omah ngono wayangan ya. Iya, kene wong sugih-sugih. Lah iya jelas. Dadi nek piyai kene iki lak kehidupane tani, pabrik dan apa Mas kene iki? Kos Perkebunan. Apa perkawinan? Perkebunan. Oh, perkebunan. Kulungku perkawinan. Aku perkebunan. Ono mau nek. Kaya ora kelingan to. Rono pisan ning GP ngerti. Dadi kene iki rezekine iki maneka warni saka arah kiblat ngendi wae bakal dadi rezeki ana ing ngimbun kene iki. Amin ya rabbal alamin. Saiki kos-kosan ki lho Dik, nang kene iki kos-kosan ki ora bingung kos cah sekolah.
Lah napa mawon? Ayo cah dodol-dodol barang iki teko ngekos. Oh heeh. Lah kene iki Sik adoh-adoh Lah, ngono. mula kene iki aku kok ora umuk utawa pamer ora. Piye? Iki nyonto bojoku ki iso kanggo patuladaning piyayi kene sing gurung kerja. Kok iso? Loh, bojoku ki nyambut gawe ngewangi aku lho, Dik, usaha bojoku. Oh, usaha apa? Dodol, Dik. Dodol apa? Dodol gembos. Hah? Bojoku. Dodol apa? Dodol gembus. Oh. Lah nek ketiga lho, Dik, nek ketiga cah nom-nom ki ngrubung gembuse bojoku ki akeh dodolku. Oh, gembusnya api-api. Ya siji tok. Oh, gembus Ning ki. dicuil-cuil. Gembus ki sing panganan tapi bentuknya kayak kapas. Iya, gembus goreng iki lho, Dik. Pikiranmu tekan ngendi? Ora aku ora tekan endi lho. Aku malah pengen ngerti gek gembusnya kuwi ireng apa putih apa sik kepiye. Alah, nek udan iki lho, Dik, mah dadi ireng lek meko jembulen kae. Ora payu tak pangan dhewe. Apa kuwi mau jembu? Ayo anu pinangan iki pamulutan. Jembulen iki metu jamure iki Oh, lho. jembulen. Aku jenenge wong nyambut Jangan gawe. nganti salah lho ya. Wong nyambut gawe sing penting halalan barokah. Yuk nyambut gawe, Nduk. Iki ana pamundutan apa ora ngendikane Mas Dalang das pundi, Mas? Baguran Mas pamulutan Mas. Dalang? Baguran. Apa? Baguran. Oke. Oke nganti iso saking dibaguran. Oh, akeh. pamundutane saking akeh dadi bagoran. Oh, kuwi catetane wis pirang-pirang. Satu persatu bakal dipinangkani. Iki Nggih. layange oke ning dite blas enek. Masa? Lah sekarang kuwi aku ngerti kuwi wis dinten mlebu transferan ya ora ono. Tidak bisa itu. Aku wis ngerti model-modelane dalang saiki. Kuwi. Lah ya ketara to bentukane we. Nek ngerti ya wis ora. Lho to. Tenan to, akeh sing mlebu rekening to. Ning kene ra ono ning apa rekeninge dheke kandel. Butuh kok. Ono lho dalang ra iso ngadeg mergo ngono kuwi. Bisa. Lho dalang ki ngopo kok ora iso kok ora gelem ngadeg? Ayo nek ngadeg piye nek dalang lah ngeprak mancal sinden tolakan. Lah iya. Anyang-anyangan bareng iso kok dheke. Saiki ngopo? Dalang kok silo. Lah napa? Lho, nek iki nek ndodho ngertine ngising. Dadine mula nek dalang kudune silo. Wong ya kok ya ngono kok ya. Diomongne lho. Lho, saiki omong ki mau jujur. Heeh. Peran Bagong ki suarane sarung ning jujur. Oh ngono. Nek sing dadi Bagong ki jujur kacang ijo. Dadi ya kaya yoga-yoga kene iki, jujur kacang ijo. Dadine jujure ki ming lamis, ora tenan. Nek Bagong iki asli jujur. Lah, mulane nang kene kudu ana pendidikan. Melu dalang kondang nang kene iki kudu ngerti silsilaing awak sekujur, paribasan sirah. Sirah. Sirah ki apa to silsilahe? Isine rah utawa getih. Nah, nek wis terus bathuk. Bathuk ki tugase apa? Ngembat barang sing mathuk. Mata ki ngemot barang sing wis tumata. Kuping kaku tur jepiping. Apa to gunane kuping? Nek kanggone dagelan kuwi kanggo nyandelke kacamata ge ngrungokke. Nek kanggone nggone dalang beda. Apa? Kuping ki ge nyandelke tegesan. Tegesan. Oh iya. Ya nek udut to. Ora ono. Ora wong aku nganggo blangkon. Anggo blangkon ra sida. Ra sida carane dadi irung. Irung kuwi basane grana. Grana ki segere wis ana, tugase ngambu barang sing seger. Nek sing ora seger ra entuk dambu. Contone kaya to Iwak mentah. entut barang kuwi. Pakai iwak mentah barang kuwi ndak boleh. Nek wis dijangan wis dimasak gento. Heeh. Ayo, Nduk. Ayo ngono ki. Meneh wis lambe. Lambe-lambe ki gaweane gawe ngendika. Dadi ngendika sing apik ben ora kowe lamis karo pangandikamu karo atimu lambe. Gulu. Gulu-gulu ki tegese ge ngulu utawa ngelek. Ngelek barang sing apik, sing halal lan barokah. Dadi gulu ki ya ana sing ge ngelek barang ora apik. Lah kene kowe ngeleke ciur. Siwe gena tak domro kowe kok. Gena saiki mendeme wijeh kok. Ora. Dodong. Dot. Wis to urung tekan susu. Kok tekan kono to? Dodo, bar gulu. Dodo kuwi dige ngemot pikiran. Hah? Ge ngemot pikiran dadi nek pikirane elek utawa susah nyesek. Dodo kok nggih ngemot ki piye to? Ge ngemot. Hah? Ge ngemot, Nduk. Nggih momot ngono Nggih, men ora nggih, kleru momot. tompo. Lah ngemot ngono, ngemot apa sing dimot? Ngemot dene nek ngemot ki lak nggon gulu ki mau, nggone iya. tutuk mau. Baleni sirah kuwi mau, Mas. Sirah isine rah utawa getih. Sampeyan gadah to sirah? Duwe no. Jare isine rah. Heeh. Mbok dipecah. Membuktikan ya, membuktikan iki we ya. Cek. Tak nulung-nulung kok. Cek, Piye? anakku jek cilik lho. Apa hubungane? Aku nek ndasku pecah njur piye? Ah diganti ndas tolo no.
Dadi ndas korek ngono ya. Iya. Oke, dadi awak sekejur kuwi sing nyangga ki jenenge suku. Suku. Ki sikil. Sikil. Dadi sikil ki tugase nggo lumaku. Lumaku barang sing becik sok ben oleh kasuwargan jati. Kok andang tekan sikil ki mau? Iya to, niki kabeh kesuwen. Wetenge urung. Weteng ki wadah sego. Sing diarani ki mejijer. Oh iya. Makane mbok Mejijer. gawa nang ndi-ndi. Heeh, lah nek kepengin weruh centonge ya ning jero kene iki. Mosok centong kuwi. Apa wong ki mejijer? Kuwi gur Nek garpu. kepengin ngerti bantale ya ning kene iki. Nek kepengin bubuk nyenyak ya ning kene iki. Alah kuwi paling gur apek kae. Apa? Apek nging. Lanang ngono kuwi sing wedok kudu ngimbangi. Nah, kuwi kanggo pinangka tumbuh karo tutup ya, Ting ya. Lah iya. Cah kok modele kaya ngono. Nduk ke matur, Nduk. Injih Bapak nepangaken kula Agnes Bapak. Injih Bapak. Pak Camat menika. Lah njaluk. Nggih, kanthi asma sinten Pak? Lah ngono kuwi lho, Nduk. Selamat Widodo. Pak Selamat Widodo. Aduh. Hatiku rontok. Apa Dek, wong matur nang ngene piyai agung kok ya alon-alon alus to ya. Ayo, Kaya ngene iki ngene iki lho. contone iki lho. Ndah Pak, anu keng ibu ya nganu Nggih. napa Bapak Camat ki jan Nggih. piantunipun napa alus. Halus banget jan Pak Suryanino ketok sumunar daripada Bagong. Lah wong Bagong ki wong Lah mbampingi ya terus beliau kok. surem ngono lho kuwi. Kayak surem-surem Dewang Karo Kingkin. Enjing mbok menawi Bapak ingkang Asem. wonten ingkang badhe paring pangandikan ngoten Bapak. Oh sampun, nggih. Oh, nyekar Bapak nembang? Nggih, Bapak. Ajar ya. Oh, nggih mboten napa-napa. Nggih, mengke napa kula bukake, Pak? Apane? Apa kuwi catetan? Oh, catetan. Nggih, Mbak menawi. Ya engko nak lali bae. Oh, Bapak, ya ampun, aluse wong lanang angel golek ngene iki. Angel to, Dik. Wong piyai pilihan lho iki ya. Ayo pilihan camat. Pilihan dadi Pak Camat. Ngersakaken menapa, Bapak? Ngersakaken. Ngimpi wae le. Oh, ngimpi ya. Yes. Langgam wae, langgam dhisik. Nah, iki lho. Enjing mawi bawa mboten, Pak? Ya ora apa-apa. Oh, jek. Manut mentek ya ampun, aku jan Bedel. rontok jantungku, Pak bar iki. Kula nyuwun artane nggih, Pak. Nggih. Kok nyuwun artane iki lho. Lah yo saking manut iki lho mesti engko nggih. Lah Ngono kuwi, Wan. Wong Jawa seniman Jawa ki sing merwira. Aja sampe kok njaluk. Awas mene njaluk. Nek ra wehi yo teko ngarep-arep. Padha Jenenge ra wehi. Kang, Dalem. lagi iki Prabu Puntadewa ketekan Bendari Durga ya. Kadang yo lho saiki beliau aluse kaya ngene kok sing wedok kaya ngono. Modele omah mah. Lah ya iki sik nreteli nek aku ngono ya isih lemah lembut rak ya wangun to nek aku nek anu etuk garwa Pak Camat ngono rak ya wangun. Ya kita iki pas ngono Lah wae. iya kok. Umpama mbiyen Pak Camat kok urung kagungan garwa ki ya mesti ngepek kowe to nok. Ya mesti dipekke go Bali mesti ge pembantu nok. Ora aku di kair keras kok dipajang. Dipajang kok ki jero botol ya nok. Monggo Ning ora kabeh sing di air keras gak di anu. Enggak. Oh, Tembangipun terus ngimpi, Mbak. kamu itu masih di bawah umur. Tahu Wis enggak? wis 18 tahun. ana siar keras kok ora kabeh ki yo. Ya, ora Mung sithik sing atos no. Monggo Bapak. Monggo, Bapak. Ngambara neng awang-awang anglangut bebasan tanpa tepi narang basing mega mendung
gagasan satemah igawa ngimpi Widodo sapa lho? Get-geti wong. Widodo to. Ayo iki lho wangune rak ya Mas Broto to nek Pak Oh, Camat. Mas Broto. Iki Mas Broto kae minak jinggo. Yes yo. Bagok ngono kok Oh, iya. Oh kok ngene ora nyawang ngene. Adik. Cek ngopo? Kowe tak rapi gelem apa ora ngoten iki minak jinggo ngoten niku Pak nuwun sewu lho Pak nggih. nggih Bapak paling mirsani yo kaya jijik ngono. Ngatekan. Nggih, monggo Bapak Terasakan, dilanjutkan. Sripat sripi lembehane meraka simpe gandes luwes wirakane hanglan lambi Sejak singsa besos hangat di busana dasar ayu maksih kenyang tanpa jiwa tak caketi aduh mesem sepet madu Noras rontok tak gandeng malahu muyu katon bunga wanita pindah sari kuciwate kabeh mau amung impi Ngatur sembah nuwun Bapak. Sembah nuwun. Mugi mimpi yang menjadi kenyataan Bapak. Insyaallah. Insyaallah mimpi-mimpi Bapak dalam momong masyarakat wonten ing Karangjati dan sekitarnya jadi keluarga yang hebat dan bermartabat semuanya. Amin. Wah, jan elok sanget Bapak menika. Alus piyayine kok. Ngono kok dirayu ranting iki jajale. Ndara murat marit. Imannya tebal sekali. Jelas sekali ya beliau ki wong sing wis kadung tetek ing ati tetek penggalih dadi ora bakal goyah karo wong-wong kaya sliramu. Lah iya kok nek ora sida dadi Pak Camat monggo. Injih. Aku ngantek ewuh lah matur nek Mbak alus menawi ngene iki. napa ta? Badhe nambah anu Nambah malih. Nggih, Pak, nambah tembang lelagon. Injih. ora
Ayo to, Oh. Pak. Sepuh ya ora sah tambah. Kagem hiburan Bapak. Karaoke barang niku mboten napa-napa ting dalem. Sepuh ya mung kanggo hiburan. Oh ngaten injih. Ora tambah pun sepuh ki ora tambah. Pisan tok wis. Bapak ngendikane Pak Camat menika. Nggih, sampun kesel Bapak sepisan mawon. Wis. Unjuk jamu. Nggih, Jamu. matur Kesanipun sih. nuwun, Pak Camat. Mboten kesel. Sembah nuwun Bapak. Injih. Matur sembah. Injih Bapak. Oh ya wis wong Jawa reneng jawabe bar. Nggih, anu Pak, ngeten Pak. Nggih. Nuwun Matur sewu. sembah nuwun lho, Ngeten, Bapak. Bapak matur sembah nuwun, Lho niku Bapak. kata-kata menika menyindir Bapak. Matur sembah Menika nuwun, Bapak Matur ngeten. sembah nuwun nggih, Bapak. Matur sembah nuwun lho, Bapak. Ya ampun. Pak, kula Allah mboten Bapak. kula mboten penak Wonten lho, Pak. kata-kata wah sembah nuwun sanget Pak Bapak Camat, injih. Pak Camat, kula mboten penak lho nek ngoten Nggih, Pak, niki pun di persani Pakai wulu, Pak. piye kathah, Pak. Pak. Nggih, Pak. Camat. Mboten napa-napa, Bapak. Pak. Pak Camat. Kadani ya lho. Piyayi iki nek sregep sedekah ya Nah, Pak. mugi-mugi berkah. Amin. Rezekinya Ana unen-unen no, mengalir, ana Bapak. unen-unen. Khairunas anfa'uhum linnas. Kuwi sebaik-baik manusia, manusia yang bermanfaat bagi orang lain. Contohnya kaya Pak Camat ngene iki tok Lah iya. kerep sedekah. Wong ngene iki lah kaya wong awak dhewe iki genah wong membutuhkan Kanggo tadi. fakir miskin kaya Leres. panjenengane ta? Loh jelas nek iki ora mung tak ge fakir miskin Cik. Apa? Iki aku duit ki wis kerep nyekel. Iki dit ora tak gawe aku dhewe, tak wehke yatim piatu. Yatim piatu lho. Loh aku nduk. Lah kok Loh lah bojoku jan yatim mulia piatu. tenan, lho. Lah bojoku yatim piatu kok. Oh, lah ya gur mlebu nang dompete bojone ya padha wae kok. Ya tak sedekahke sing penting.